Ya, Angin. Samping bengi. samene lho, Mbak. Samene lho. Lah, Samene gede nih. Ya Allah ngatasi teman. Samping bengi. ya. Iki puluh. Iki lho puluh. Rasane empuk tenan iki. Aku wis tak artangan lho Mas. Biasanya kan ning omah kan cilik to. Iki nek gede lho. Rasane mak gandul. Kenapa Mas? Iya. Berarti sampe nang rasane segede. Nek sing omah kan maklek. Lah ya berarti nang rasane segede ya. Makane iki mak gandul lho. Yes. Yen memajang. Apa to? Nek kayak itu to. Iya, jajan. Aku ra iso. Nang arep, kena macam ini kene, budi yuk. Kene. Budi benani kene. Ayo. Kene, ayo. Bisa. Yen memajang. Nah, batiku bokong apa ditahan aja. Jangan ngono. Ora sih. Kecepitan. Apa? Ora. Apa toh? Kembang ayo. Kembang kecepitan. Kembang. Ayo. Kembang wae waton. Tenang, ayo kasih tak ayo. Kasih ayo. Empuk tenang. Saya omah gak iso ngono. Saya omah mak klotak. Nek ini iso manggandul. Apa? Apa ketemu gak apa-apa? Jenengan kagem pepes mboten. Wong guyune ngantek ngono aku lediku nek ngompol ngono lho, Bang. Wis ora itu sudah persiapan mau ngomong lho, Mas. Ayo. Ayo Pak ayo. Pacitan. Aku diku nek glundung ora iso glundungku penak Mas, paling blebuk. Kok iso? Apa Mas?
Benar tinggi. Tak kok langsung balik lho Pak Sempan lho. Kene lho. Apa lah apa nang karo? Kene paling ora sido balik kene. Antrene tutup kok iso. Apa nang asutan bukan panas ngali-ngali. Sampai gunung. Iya. Ayo Mas. Barengan sih. Aku barengan. Ini iki lho. Aku suara barengan lho Mas. Saya tenanan mosok saltone ngono ora pantes blas. Lah wis bukan salto kita wis megeh-megeh. Mosok salto tenan. Lah piye? Salto Mas. Lho aku di awakku cilik salto Mas lagi aku sing gede kok aku gak wani ternyata. Aku wedi salto. Alah ngono kok salto wedi mosok. Aku nek ning omah ngono yo ning kasur saltoku. Lah iki padha wae jadi ning kasur. Lah kok nek kok gak terus kene. Kok tak omah ning ngisor. Lah terus la ilaha. Pisangnya sampe tak ngerti sampe nek salto Mas. Aku gak pengen nek salto. Iki. Ayo lu. Ayo lu. Siap. Hekya. Hekya. Mantap tampane Mas. Sampai ada tamu jadi apa? Aku apa ngene Pak gandul ngono rasane malah. Terus naik Terus no. Wis bareng ae. Ora mek. Wis ora ono nganune. Aku kok ape jupuk gedang lho nek aku mang kesurupan ngono. Kok sak tundun ngono. Iku. Mosok sama sampean lho. Gak apa-apa, Bu. Sak tundun lho, Bu. Oh. Dipersilakan ya Mas, gak apa-apa. Kok digodali ya Mas? Brik. Sama jupuk alas ini kubrik aku iso salto tenang. Wes barengane wes. Barengane wes ya. Ayo kene barengan ayo. Ayo kene. Ayo. Ayo adat. Alah iki lho kene. Ayo barengan kene. Woi.
derong. Aku anggap yo. Ayo bude iki. Ayo. Ayo racun ini. Ayo. Ora wani. Inuman. Ora padha. Nada. Sampun nggih wonten cari gunung. Wis ibuke ya. Wis. Nonton. Wis sesarengan nyanyi galenggam musik. JMD audio. Angge kok jadi mana sedaya tamu dana sesarengan juga lihat campur sari. Wonten cari gunung.
mencapai gunung Medok Esruning Mustika Tuban. Sampun kateran nggih Budi nggih. Nggih. Sesarengan kalian juga Liga Musik. Pokoke cocok. Pripun iki Pak Indi? Nek badhe nyanyi teng mriki mboten napa-napa lho. Alah gak iso biasane kok Pak. Ngersake tembangan apa Pak Lurah? Biasane cuma rowo ya. Oh, cecak. Apa podang kuning Pak? Alah manut, ini bener manut lho Pak sampeyan.